Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kakak, sugeng pepanggihan malih kalian kula bueni wonten pasinaon basa Jawi kelas 7. Materi ingkang badhe dipun kita sinaoni ingkang sepisan yaiku bab kawruh basa lan parian. Ingkang sepisan awake dhewe arep nyinaoni bab kawruh basa yaiku bab tembung wot. Tembung wot iku tembung kang diucapake mung sakecap. Tulodo, tas, wong, jam, roh, lan sapiturute. Ingkang nomor kalih yaiku tembung linggo utawa kata dasar. Tembung linggo yaiku tembung kang durung owah saka asale utawa durung rinaketan karo wuwuhan apa wae. Tulodo, kursi, buku, kembang, turu, meja, lawang, omah, adus, lan sak piturute. Lajeng tembung andahan. Tembung andahan yaiku tembung kang wis owah saka asline utawa wis rinaketan karo wuwuhan. Wuwuhan sing rumaket iku ana ater-ater, seselan, lan panambang. Tulodo, mangan. Mangan menika tembung andahan amarga wis kecampuran karo ater-ater plus pangan dados mangan. Terus nyapu. Nyapu menika tembung andahan amargi wis oleh campuran ater-ater plus sapu dadine nyapu. Ingkang pungkasan tembung nulis yaiku ater-ater plus tulis dados nulis. Kawruh basa ingkang salajengipun yaiku bab purwakanthi. Purwakanthi iku saka tembung purwa kang tegesipun wiwitan, lajeng tembung kanthi kang tegesipun gandeng. Wondene sing digandeng iku suarane, aksarane utawa tembunge. Purwakanthi wujude ana telu. Ingkang sepisan iku purwakanthi guru swara. Purwakanthi guru swara iku tegese purwakanthi kang runtut suarane. Tulodo, ana catur mungkur. Swara sing diulang utawa sing runtut yaiku vokal u. Lajeng ana melih ana babang nyimpang. Swara ingkang diulang yaiku vokal a. Lajeng anak polah bapak keprada. Menika kabeh tembung burine iku nganggo vokal a. Lajeng keplok ora tombok iku burine sing runtut yaiku vokal o. Ingkang pungkasan ana dina ana upa. Ingkang diulang yaiku swara a. Lanjut purwakanthi guru sastra yaiku purwakanthi kang runtut sastrane utawa tulisane. Tulodo, kala kula kelas kalih. Yen purwakanthi guru swara iku sing diulang iku huruf vokale, menawa guru sastra menika sing diulang adalah huruf konsonane. Lanjut, kalung kula kolang kaling. Keli ing kalen kilen kula. Nunggang kreta mudhun kretek kreta sono. Kabeh huruf sing diulang iku huruf konsonane. Iku sing bedakake antarane purwakanthi guru swara kaliyan purwakanthi guru sastra. Lanjut purwakanthi ingkang pungkasan yaiku purwakanthi guru basa utawa lumaksita. Tegese purwakanthi kang tembunge ing ukara sadurunge dibaleni meneh ing ukara candhake. Tulodo, carang wreksa, wreksa wilis tanpa putra. Purwakanthi basane yaiku tembung wreksa. Kakak perhatikan, tembung wreksa iku dibaleni meneh ana ing sakmburine ukara. Mergane iku diarani purwakanthi guru basa yaiku pengulangan tembung sakmburine. Lanjut, witing klapa, klapa muda saupama. Terus bayem ardo ardane ngrasuk busana. Dadi kudu paham nggih Kak, nek purwakanthi
swara iku sing diulang yaiku huruf vokale. Purwakanthi sastra sing diulang iku huruf konsonane. Yen purwakanthi basa iku sing diulang tembunge. Ayo saiki padha gladen bareng-bareng nggih. Wonten soal nomor 1. Saya kadriya driyasmara marang Risah Ratih. Kira-kira iki kalebu purwakanthi apa ya? Ya, leres sangat, yaiku purwakanthi guru basa. Amarga sing diulang iku tembunge, yaiku tembung driya. Saiki soal nomor kalih. Yen gelem obah bakal mamah. Kira-kira iki purwakanthi apa ya, Kak? Yeay, leres sangat, yaiku purwakanthi guru swara. Amarga swara sing diulang ana kene iku swara A. Saiki soal nomor 3. Sluman slumun slamet. Kira-kira iki purwakanthi apa? Nggih, leres, yaiku purwakanthi guru sastra. Amarga wonten kene sing diulang iku huruf konsonan, yaiku huruf S. Materi ingkang salajengipun yaiku bab parian utawa pantun. Bab ingkang badhe dipun kita sinaoni ingkang sepisan yaiku ciri-ciri parian, lajeng tuladha parian. Ciri-ciri parian ingkang sepisan cacahe wanda perangan kapisan lan kapindho padha, ateges bagian baris pertama karo bagian baris keloro iku jumlah suku katane padha. Nomor kalih baris 1 lan 2 minangka sampiran. Nomor 3 baris 3 lan baris 4 minangka isi. Ciri-ciri ingkang terakhir yaiku migunakake purwakanthi guru swara utawa sajak. Saiki tuladhane parian. Elor mendung kidul mendung, aling-aling godhong kajar, bapak nundung simbok nundung, aku dhewe sing kurang ajar. Baris nomor 1 lan nomor 2 diwastani sampiran, lajeng baris 3 lan baris 4 diwastani isi. Ana ing kasusastran Jawa, parian ora mesti kaya tuladha kasebut. Kadangkala awujud ukara lumrah. Ana sing kadadian mung 2 ukara, tegese gatra kapisan dadi sampiran, dene gatra kang kapindho dadi isine. Tuladha parian rong gatra. Aromanis gula Jawa, aja nangis ayo lunga. Ana ing parian rong gatra iku mau, baris pertama iku minangka sampiran, lajeng baris kapindho minangka isi. Cekap semanten pasinan wonten dinten menika, ampun supe kakak kedah sinau kanthi temen supados mudeng anggenipun nyinaoni materi ingkang sampun buheni andharaken wonten dinten menika. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.